kula nuwun Yayi. Yayi Prabu Duryudana. Woh ing kasukan dadu. Satemah para Pandhawa kedah anglampahi paukuman tilar kedaton ngendra para hasta. Dene prajanipun dados kukuban paduka Yayi Prabu Duryudana. Monggo Yayi, kula aturi netepi tembung bawa laksana. Menggaing petang sampun pundhat paukuman tumrap para Pandhawa. Pramila sampun saktrepipun menawi Praja Ngamarta kawangsulna dumateng ingkang rayi para Pandhawa Yayi. Koko Prabu Bathara Kresna nggih. Pundhating para Pandhawa hanglampahi paukuman kula nekseni, nanging kula aturi menggalih 13 taun Ngendraprasta tinilar Pandhawa. Sinten ingkang ngreksa Ngendraprasta? Sinten ingkang upakara? Kang sarta sinten ingkang ngayomi? Sakmangke negari Ngendraprasta sampun sarwa sarwi sae ing samudayanipun. Lah kok arep dijaluk bali? Penak men para Pandhawa. Lho, Yayi. Sampun sakmestinipun jer paduka ngukup negari menika kedah ngreksa ing reh karaharjanipun. Sarta sampun pinten-pinten bebaten ingkang mikantuki tumrap sugeng paduka ingkang mijil saking wulu wetu negari Ngendraprasta Yayi. Nggih. Leres kula boten nyelaki. Lah menawi mekaten sampun nama baba timbang paduka sampun tuwuk ngenyam kawibawan dene Pandhawa kanthi ikhlas ing manah anglampahi dados tiyang buangan kamangka ing mangke lelampahan menika sampun paripurna. Mila Yayi, kula aturi netepi dumateng bawa laksana sarta katuran menggalih ingkang kanthi wening. Sampun cekap mangrungokke sedumuk bathuk senyari bumi negari Ngendraprasta boten badhe kula wulungaken dhateng para Pandhawa. Yen sirahe Duryudana durung bosok koklok dirubung laler. Lho, menawi mekaten Baratayuda dadi Iku ageng
Baratayuda Hanggiles mangsa kala jagat kebak sesambat tangis kalindhesing wengis Kumara kinebut dewaning Amtaka dungkap dinten ingkang kaping 16 Pandhawa Kurawa nyabrang getih Tegal Kurusetra. Yo, maju, yo. Raja Pombang. Mamprung nyawamu. No! Wah! Tatan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan sang
wancine surup Sang Hyang Surya arsa mijil ancala mega petak sineblak soroting sandyakala kekalangan ngalingling turut cakrawala winor cahya mawarna-warna sesawangan datan regu kekayon datan rengu ron-ronan kawis tinggal lesu sesekaran samya lesah esmu susah labet kapisah lawan ratu Nirahina bawana kasaput lebu lawa-lawa saliweran asilih pernah arebut mangsa kokok beluk lan kulik dahat suka lir kauja jalaran dumugi wanci cakar ceker cuncut cancut hanyokot bangke kurbaning Baratayuda manuk gagak kekaklak srenggala hambaung sura sinusul singa barong hanggemprong miyang beruang ireng ring iringan harebut kunarpa kumricik tirta narmada hanempuh kang sela-sela sinela maruta mintir midit mentar satemah kekitir roning mandira pating krosak gegodhongan suket lan lulangan dadya tintrim pesanggrahan bulu pitu kedadak ana udan riwis-riwis kesisan maruta kingis swasana bulu pitu saya tis-tis tekes kang sarta miris bumi Kurusetra saknalika dadi jeblok lelejokan gembel gegilani labet toya jawah ingkang mili campur ludira hanggondo sengak banger lan bacin pating blengkrah kreta bubrah miyang batang gajah pating glimpang bangke kuda tanpa wilangan tumpang tindih tumpuk matumpa-tumpa kurbaning Baratayuda nadyan rinten dalu ampung kapyarsa sesambat tangis lelayu parandene datan kuwawa nyuremke soroting paningal ingkang pindha sardula mulat memangsan anenggih tetungguling para kadang sata Kurawa Sringastina Prabu Duryudana ingkang nedheng lelenggahan wonten ing pesanggrahan bulu pitu swasana panas satemah hambabar goreh rongeh ing penggalih sumuking raos kaya tan kuwawa rinucat satemah kenyut ubaling driya nadyan wus lama nginira lenggah parandene jinem permanem tan hamedhar sabda hamung greng-greng habekos kaya taksaka nembur upas netra mencorong panyawang tebih hasta anekem kaya arsa ningkes para Pandhawa mangkono tanggap ing sasmita nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuni sigra marak Ngarsendra ngudi cara mrih lejare kang nandhang wigena
Anjrah kang puspitorum kasiliring samirana mre Sekar gadung ngas gandanya maweh raras renaning driya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara paman Harya Sengkuni kawula nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh nggir nimbalipun paman ing kepatihan dewa ora adil paman dewa ora adil dewa mban cindhe mban ciladan nyuwun sewu paduka Angger Jaka Pitana ngendika ingkang kados mekaten liripun kadosa pundi pangraos kula dewa menika adil kok Ngger dewa menika adil nyatanipun sampun pirang-pirang senopati ning Duryudana samya gugur wonten madyaning palagan Kanjeng Hyang Begawan Bisma sing jarene Begawan Bisma kuwi ora bisa mati yen ora saka kersane dhewe ning nyatane Kanjeng Hyang Bisma matine mung sepele karo senopati wadon Srikandi Bapa Durna sing jare biyen dadi gurune para Pandhawa kang sarta gurune para Kurawa pandhita ingkang limpat ing reh kanuragan lan kasantikan ning nyatane Bapa Durna mati saka tangane Dresta Jumena ditugel ndase dienggo bal-balan setan Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka nyatanipun sampun gugur wonten madyaning palagan saka tangane wong klular-klulur barepe Pandhawa si Puntadewa kaya nganti kentekan akal Duryudana Kartomarma wonten dawuh Daka Prabu Amiji dumateng kang rahipun Kartomarma Mara Gage rada majuwa lungguhmu Kartomarma kagiat resang kapirango rinangkul kinempet kempet doh sangretnaning bawana
Oh ya si tukang malang ati ya si tukang ngenesing bias ya si tukang kudu kering Kartowarma wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Koko Prabu tak takoni Wangsulana sing bener aja kok tambahi aja kok urangi Paduka Kanjeng Koko Prabu badhe ndangu menapa wiwit lakon Kresna Duta Kakang Prabu Kresna dinuta marang negara Ngastina nganti dina iki Baratayuda wis kelakon perang gegempuran sedulur-sedulur akeh sing wis gugur madyaning palagan Kurawa karipira etungen kabeh Kurawa tumpes tapis tanpa tabet kok kowe isih urip kowe nyambut gawe apa ayo Wangsulana Mutiar kowe ayo piye lakon kaya ngene nun inggih Duh Koko Prabu pramila wit sepriki kula mboten magut ing ayuda estunipun kula anggadhahi pakaryane Kartomarma apa pakaryanmu apa pakaryan kula menika ngreksa kayuwanan Paduka Kanjeng Koko Prabu menawi wonten punapa-napa kula ingkang dados tetameng piye munia maneh balenono meneh ucapmu Kartomarma kula minangka tetameng Paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana oh dadi Prabu Duryudana kuwi nek ora dijaga menungsa kaya raimu kuwi ora slamet ngono Kartomarma aku wis ngerti karo gedhohanmu kowe kuwi wong jirih getih wedi mati aku ngerti jroning atimu malah kowe gagek-gagekke Kakangmu Duryudana iki ndang matiya ndang mudhara yen wis aku mati kowe arep njaluk pangapura mundhuk-mundhuk dadi ratu ning negara Ngastina kowe didadekke ratu ben diwenehi pangapura kelawan para Pandhawa jalaran Pandhawa iki sugih pangapura sugih welas asih Kartomarma wekasan dadi ratu slegrang ning negara Ngastina iya apa ora ora usah kriyap-kriyip matamu kowe ayo Wangsulana padha wae Duryudana iki ngingu tumpringas mungsuh ana sajroning paturon Kartomarma yen pancen kaya ngono caramu pedah apa aku duwe sedulur kowe dapuramu ayo minggat ora minggat kepruk paidon pecah ndasmu kowe Kartomarma Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lir gencanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik nyuwun sewu ngger kula aturi nyiram tirtaning kesabaran awit Paduka niku nek kadung nesu sapa-sapa diseneni sapa-sapa dienggo sasaran jane keng rayipun Kartomarma niku mboten lepat mboten klentu wong nyatanipun inggih ngreksa kawibawan Paduka
Munika ingkang mrintah inggih kula Patih Harya Sengkuni. Ning nyatanipun paduka keliru panampi. Paduka ndawahaken dudukan dhateng Kang rayipun Kartomarma. Kula mangkel paman. Kogel raos Duryudana. Nggih, kula ngertos nggih. Nyatanipun senopati gedhe agul kekuatan negara Ngastina babar pisan ora ana sing temanja. Nyuwun sewu. Senopati paduka anak Angger Duryudana menika setunggal mbaka setunggal samya gugur wonten ing madyaning palagan punika wonten sabab musababipun nggih. Sababipun menapa paman? Ngaten. Kepeksa kula matur dumateng panjenengan. Sampun ngantos gerah ing penggalih lho nggih. Negari Ngastina mriki sejatine wonten paribasan dadi ketelusupan ruyung. Jati ketelusupan ruyung niku tegese wonten dom ingkang sumusup ing banyu, wonten mataning mungsuh ingkang dipun lebetaken, wonten rombonganipun paduka anak Angger Duryudana sakurawane. Ning panjenengan boten krasa, panjenengan boten kraos. Sinten paman? Kersane kula tugel gulune. Lah niki kula sing radi pekewuh rada ewet anggen kula matur nggih. Kula aturi ngicali raos Durgama Sangga Runggi rikuh Kang sarta pekewuh. Sinten paman? Saestu panjenengan boten gerah ing penggalih? Boten paman Sengkuni. Mata pitayaning Pandhawa niku kasarira dening ingkang garwa piyambak nuwun inggih menika pun Dewi Banawati. Banawati inggih mengkiriyen. Kenging menapa kula kok matur Banawati, panjenengan mestine tanggap ing sasmita, tata lair, tata gelar. Banawati niku tresna kalian paduka ning boten setya dumateng jengandika anak Angger Duryudana. Nalika saderengipun kajatu krama dening paduka Angger Jakapitana ingkang garwa pun Banawati menika sampun wonten sambung tresna kalian panengah Pandhawa pun Janaka inggih pun Harjuna. Jenengan boten nate semerep, jenengan boten nate ngertos. Yen to ngantos ripalenggahan sak mangke, yen to ngantos ripalenggahan sak mangke taksih wonten sambung tresna ing antarane ingkang garwa pun Banawati kalian pun Janaka. Awit saking gedene tresna paduka dumateng Banawati nganti sampeyan ora krasa diapusi karo bojo paduka piyambak. Merga nyuwun sewu, kula menika sering ngertos pun Banawati nilaraken keputren. Lah niku asline petuk kalih Janaka, niku asline gendaan kalih Janaka ngaten. Wong kula niku ngertos nek semayanan, kula ngertos nek kencan, angger kencan niku teng prapatan lore guyangan niku wae. Jenengan mboten krasa. Mergo awit gedene rasa tresna paduka dhateng Dewi Banawati. Asline sampeyan niku telek dibungkusi, mripate melek ning diapusi, sampeyan diapusi ndak krasa. Ngoten. Mila mboten nama mokal, Kurawa entek tumpes tapis tanpa tabet, mergi wonten mata-mataning Pandhawa ingkang ditandur wonten rombongane Kurawa. Iblis lanat. Wis bene. Nek radi gawe rame pisan eman-eman ya wong nggur setahun pisan.
Sumbut niru biayane. Ya. Angger Duryudana mesti nesu karo Banowati. Wah, iki mengko bojo lanang karo bojo wedok do geger mesti ruame. Manggya darajat ing praja kawuryan wasuna ruri rurah pangreh ing ukara Jimata punden kula kenging menapa paduka Kanjeng Sinuwun rawuh wonten pesanggrahan benten kalian padatan. Sinuwun sumangga kula aturi paring dawuh menawi to Banowati anandang kalepatan monggo kula aturi nedahaken kalepatan kula. Sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi sinuwun. Banowati. Banowati. Wonten dawuh saiki aku bisa maca jroning atimu. Layak to layak jroning Baratayuda Jaya Binangun. Kurawa tiba apes, cures, ludes lan keles. Jalaran Kurawa kelebon mata pitayaning Pandhawa jati ketelusupan ruyung dom sumusuping banyu. Batobat. Sinuwun. Kula dereng dungkap ingkang dados dawuh paduka Kanjeng Sinuwun. Kenging menapa paduka sinuwun ngendika ingkang kados mekaten. Ora susah dadak kowe kumpi Banowati. Ora susah kowe dadak ngapusi karo bojomu Duryudana. Kowe kuwi tresna ning nyatane kowe ora setya karo Duryudana. Batobat. Kenging menapa paduka sinuwun ngendika ingkang kados mekaten. Menawi kula mboten tresna lan setya kaliyan paduka, pedah menapa kula kaliyan paduka kok kagungan putra? Kok nggadahi turun? Lesmana Mandra Kumara menika putranipun sinten? Lesmanawati menika putranipun sinten? Ning kowe ora setya karo Duryudana. Mboten setya ingkang kados pundi, sinuwun? Kowe kuwi ning kene dadi tandurane para Pandhawa. Nadyan to kowe tresna karo aku, ning kasetyanmu dudu kanggo aku. Kasetyanmu kanggo Permadi, kanggo si Janaka. Ya ngono apa ora? Mula ora jeneng muka yen to Prabu Duryudana kuwi asor yudane jalaran duweni bojo lelemeran kaya kowe. Batobat. Sinuwun. Badhe kados pundi kemawon Banowati niku putranipun Nalendra. Paduka sinuwun ampun ngendika ingkang kados mekaten. Punika ngendikanipun lare alit. Sinuwun. Kula mangertos. Kula mangertos paduka ngendika ingkang kados makaten niku awit saking ucapipun Patih Sengkuni. Nanging paduka sinuwun boten anggadhahi adeg-adeg, paduka sinuwun boten anggadhahi jati diri. Cukup. Banowati cukup. Mara coba gagasen. Nadyan tuaku isih meger-meger. Nanging adi-adiku Kurawa entek mati kabeh. Perkawis menang kalah menika bab perkawis jangkaning Gusti lho sinuwun. Pejah gesanging manungsa menika boten amargi saking perang. Pejah gesangipun manungsa menika gumantung wonten astanipun Gusti ingkang ngakarya jagat.
Mati menika wajib. Kenging menapa paduka ajrih pejah sinuwun. Keneng apa kok Prabu Duryudana wedi mati? Nek wani urip ya kudu gelem mati. Kula mangertos lho sinuwun, kula mangertos. Paduka mekaten menika awit nampi pangubobipun Patih Sengkuni. Patih Julik. Katresnan paduka menika boten kalian Banowati, ning ingkang paduka tresnani niku Patih Sengkuni to. Monggo kula aturi blaka suta blakutang terus terang kemawon. Ingkang saged muktekaken paduka ingkang saged junjung kawibawan paduka menika sanes Banowati. Sanes kula sinuwun. Nanging abdi paduka kinasih ingkang minulya ing jagat wedhus Sengkuni menika. Monggo paduka kula aturi inget aja nganti dumuk lor kena kidul nabok nyilih tangan jujur kemawon sinuwun. Prasaja kemawon paduka menika jire getih wedi mati sinuwun. Tinimbang gesang kula menika rinten dalu nampi dukanipun Prabu Duryudana. Ing atase Banowati dibotke Patih Sengkuni. Pedan napa kula gesang? Pedan napa Banowati urip? Kula enteng pejah kula kemawon sinuwun. Banowati. Banowati. Banowati, eling. Eling aja kaya ngono kuwi. Mboten sinuwun. Kula badhe sudok sarira, pejah mboten menapa-napa. Isin dirungokne tangga. Banowati, aku karo kowe iki wis anak-anak. Senadyan anak wis mati, siji ning aja kaya mangkono. Eling Banowati. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Aku isih tresna karo kowe Banowati. Kula mboten pitados menawi paduka menika tresna kalian kula. Paduka menika tresnane karo Sengkuni. Monggo kula aturi tresnani Sengkuni mriku. Wis, aku luput Duryudana kleru. Banowati eling, sepira luputku sing gedhe pangapuramu. Wis, aja ngagar-ngagar keris kaya ngene iki, Buang. Ngisin-ngisini. Saktenane aku isih tresnani kowe Banowati. Aja kaya mangkono, wong ayu. Galak ulat kaditatit ambarung kang pamulu halus manis mawe kung sembo token adedeg mondorangku aduh mati aku pan dadya pantes malatku Paman, budal sowan ana ngarsane Kanjeng Rama Prabu. mongko kantine salami mong awas keleng lukit taning alam
sewaka langenira sang nar pati lampah hira alon
ginarabak badaya yuwarna nira ya jagat ya dewa ya bathara Hyang Suksma mangadi linuwih payungana marang panjenenganing sun Gendari kula wonten mangandika ingkang ngadhawuh Kakang Dipati bojomu iki karo sing gawe urip Destarastra diganjar cacat nggon mripat tegese aku kuwi ora weruh padange jagat inggih mula pitakonku wangsulana sajake kok klesak-klesik ana sing ngabiyantara ngarsaning Dipati Destarastra sapa Gendari ingkang ripalungguhan iki ngadhep ana panjenenganing sun kuwi sapa Gendari Kakang Dipati ya ingkang abiyantara wonten ngarsanipun Kakang Adipati boten asanes punika ingkang putra pambayon inggih menika pun Jaka Pitana inggih pun Duryudana Kakang Dipati Duryudana Gendari inggih lakar kados mekaten iya anak anungane Ndita Duryudana padha winantu ing karaharjan sak praptamu ana ing ngabyantaranipun Rama Kurupati. Inggih. Kanjeng Rama Dipati. Niskala sowan kula boten wonten alangan setunggal menapa. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Adipati Destarastra. Iya. Sungkem saka anak lanang tumrap Destarastra wis ndak tampa ora liwat pangestune bapakmu wae tampanana Jaka Pitana. Nggih. Kula pundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Kejaba saka iku senadyan to mripatku kuwi ora weruh ning saka wicaramu saka nggonmu tledak-tledok ngucap sing beneh kelawan padatan sajake ana gembolaning perkara sing dina iki bakal kok andharke kelawan bapakmu iki Mara Gage. Aja slendro sing dadi rasamu, aja slendro sing dadi batinmu, eneng apa Duryudana? Sajake kowe arep sambat karo bapakmu Mara Gage. Dina sak mengko aja ndadak nganggo kesuwen,
matura marang pun Rama Jaka Pitana Pramara reh mangoswamya ngambreng kadikaronaning kasuasih ring marga Hamalatgung Risang ganda mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto ing menawi wonten klentak-klentuning atur kula nyuwun pangaksami ingkang ageng Kanjeng Rama Dipati Destarastra. Ya. Sepira gedene kaluputane anak lanang tartamtu wong tuwa sugih pangapura. Eneng apa cah bagus? Sakjake kok kaya ngondhok-ngondhok ucapmu Duryudana, Kanjeng Rama. Baratayuda Jaya Binangun sampun dumadi 16 dinten. Para kadang-kadang kula Kurawa, para putra-putra Paduka Kurawa, sedaya samya tumpes tapis tanpa tabret. Namung kantun kula kalian Kartamarma ingkang tasih gesang. Sampun kathah kurban-kurban ing madyaning Tegal Kurusetra ingkang minangka dados tumbale Baratayuda Jaya Binangun. Yen perkara kuwi aku wis ngerti senadyan kowe ora kandha krana Destarastra krungu warta yen to Baratayuda Jaya Binangun wis lumaku 16 dina. Kurawa wis padha mati mung kari kowe karo adimu si Kartamarma. Aku wis ngerti, aku wis mudeng terus karepmu piye? Nek wis kedadeane kaya ngene karepmu piye Jaka Pitana? Nggih. Kula menika kedah kados pundi ing pengangkah lho musik-musik. Kok kowe takon karo bapakmu kedah kados pundi? Kuwi kleru, kuwi luput Duryudana. Jalaran urip ana ing alam donya kuwi menungsa kuwi rena loro, siji pilihan loro resiko. Kuwi wis dadi siji tetunggalan yen wani milih kudu wani nampa resikone. Nyatane kowe duk nalika semana wis nampik pitutur becik wegah nampa wewarah nduwa piwulang utama. Kabeh dawuh para pepundhenmu, para pinisepuh babar pisan ora ana sing kok gubris. Kowe mung gugoni karepmu dhewe. Nggonmu bakal depani tinggalane para leluhur ya kuwi wujute negara Ngastina. Kamangka kowe ngerti dhewe yen to sejatine kabeh para Kurawa kuwi ora duweni hak wewenang negara Ngastina. Mestine kowe sumurup yen negara Ngastina iki tinggalane adiku Prabu Pandhu Dewayana Swargi. Mula yen Duryudana sambat karo aku ora bisa paring katerangan piye-piye, jernyatane kabeh iki wis dadi pilihanmu. Duryudana kudu wani nanggung perkarane nalika jaman lakon biyen-biyen para duta-duta kang kepengin ngadani pedamen ana ing negara Ngastina kang dipungkasi dening Nalendra Dwarawati Prabu Kresna sing jare kowe sago balekake separone negara Ngastina winimbuan negara Ngendraprasta ning nyatane kowe mbeguguk kutha wadon gajah gelar tanpa serati wekasane negara Ngastina lan Ngendraprasta mok kuwi jaremu sedumuk bathuk senyari bumi. Yen wis ana kedadean kaya mangkene kowe aja sambat karo sapa-sapa merga lelakon iki kowe dhewe sing gawe Jaka Pitana. Ora saon anu. Aku ngerti kowe bingung ning cara-carane wong nyabrang kali, kowe kuwi wis tekan tengah-tengah. Arep balik ya teles, bablas ya tambah keles. Ning aku duweni kekudangan marang anak sing duweni
jiwa satriya. Satriya kuwi yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Saya-saya kowe ratu Gung Binetara, negaramu jembar sinuyutan para raja lan narapati. Akeh sing ngandhake yen Ngastina kuwi negara adikwasa. Kowe wujude ratu Nalendra, paribasane sabda Pandhita Raja Ratu, pangandikane Nalendra tan kena wolawali pindhawe Kresna ingkang tumetes ana dlancang seta yekti datan kena den ilangi. Kabeh wis dadi kekarepanmu, kowe aja gelo. Kowe aja wedi. Baratayuda Jaya Binangun iki rampungna. Mbuh sing menang Pandhawa apa Kurawa, kowe aja jireh getih wedi mati. Tekadmu aja nganti mulur mungklet kaya cacing ngisin-ngisini anake Dastarastra Duryudana. Sridina ning pasewakan Brabusana sutra maneka sebak puspiting udyana wong miyang pandrah sarwa rukma rengking manik narawata obro prabanya sumirak nyaring teja liweran sing tatak sing tetek dimen tutuk anggonmu netepi jiwa satriya. Lati pakarti kudu nyawiji, dongane bapakmu menyang anak mesti apik mesti becik, nanging kabeh mau gumantung Kang Maha Kuwasa. Kari kowe gelem budidaya apa ora Duryudana? Nggih ngestaken dawuh. Kula pundi dawuhipun Kanjeng Rama Adipati? Bagus. Duryudana kula wonten dawuh. Ning kene Sengkuni enek apa ora? Dalem ning kene Sengkuni enek apa ora? wonten. Ning ngendi? Wonten wingking kula. Lah. Jajal. Aku kepengin jagongan karo patih sing sak donya jare patih sing paling jujur dhewe. Sengkuni. Hai. Oh, awakku rada ngreges-ngreges. Iki jane ngapa ya? Ora usah ndadak alasan. Kene maju kene Kakangmu Dastarastra kepengin jagongan karo kowe cah bagus. Maju rene. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kanen lir lena tanpa kanen yen tantu lusa yen tantulusa mengko sang Dyah Utama
Mara gage sengkuni pitakonku iki Wangsulana aja mbok kurangi aja ndok tambahi matura apa anane jumbuh lawan pitakonku. Inggih Kakang. Baratayuda iki kowe melu gawe apa ora? Suman. Baratayuda Jaya Binangun iki kowe melu gawe apa ora? Inggih, tumut damel Kakang. Bagus. Yen pancen kowe ngrumangsani kowe melu gawe Baratayuda, aku tak takon jalarane apa kok nganti dumadi Baratayuda Jaya Binangun perang sing kejem iki. Ayo, Wangsulana. Jalaranipun lakon Kresna Duta. Dudu kuwi sadurunge Kresna Duta nalika jaman lakon Pandhawa Dadu. Bener. Nalika jaman Pandhawa Dadu sing dadi jalarane Baratayuda iki. Kowe ngerti nalika jaman Pandhawa Dadu? Ngertos lah wong jaman Pandhawa Dadu nika blandare kula kok. Blandare iki raimu. Nggih. Ora janjane nalika Pandhawa Dadu kae asline nek kowe gelem jujur, nek nganti kowe ora gelem jujur tak deplok cengelmu. Asline Pandhawa Dadu kae sing menang sapa? Sengkuni. Nek asline sing menang ya Pandhawa nek asline. Sing menang Pandhawa, inggih. Ning ngawit saking akal ukil kula Dadu nalika kula kopyok nalika kula pinilih kalih anak Prabu Duryudana dadune kula paringi pulut supados nomere mboten saged owah bener pamilihe anak Prabu Duryudana. Sing menehi pulut kae kowe. Nggih. Kok ora kok pulutne ning matamu pisan? Mboten. Sabar Kakang Dipati, kowe wong wadon rasa melu-melu, punika adi kula, aku ngerti. Kuwi nalika Pandhawa Dadu, wekasane Pandhawa kalah dadi wong guwangan jroning 13 taun. 12 taun ana sajroning alas Kamyaka wis dilakoni kanthi bener becik kanthi ikhlas. Para Pandhawa nglakoni lelakon tanpa sambat karo sing gawe jagat. Dajal aku kepengin krungu, aku kepengin weruh janji nalika jaman Pandhawa Dadu kae janjine piye Suman? Janjine yen Pandhawa kalah wonten kasukan Dadu, Pandhawa kudu lunga saka negara Ngamarta. Negara Ngamarta dadi kukubane anak Prabu Duryudana. Ya, ngerti sakwise kuwi saksampunipun Pandhawa dados wong buangan 13 taun, saksampunipun nglampahi paukuman, Kurawa saguh mangsulaken negara Ngamarta, winimbuhan separone negara Ngastina. Lah, banjur wis kelakon Pandhawa jroning 13 taun kanthi ikhlas paribasan dadi wong Papariman Wulandara. Kudune para Kurawa balekake negara Ngamarta lan separone negara Ngastina. Kae sida dibalekke apa ora Sengkuni? Mboten. Kok nganti Duryudana wangkot kuwi negara Ngamarta lan separone negara Ngastina satemah dadi perang Baratayuda iki kae sing ngujuk-ngujuki sapa? Ingkang ngujuk-ngujuki kula Kakang. Ngakoni kowe. Inggih, pancen wayang sak kotak niku sing paling elek dhewe kula kowe. Dadi ngrumangsani gedhe andilmu sajroning perang Baratayuda iki. Inggih, pancen kula sengaja. Ya. Yen kowe ngrumangsani Baratayuda iki kowe melu gawe. Apa kira-kira nalika kowe tak boyong lawan mbakyumu Gendari saka Plasa Jenar neringatimu ana negara Ngastina iki, apa pancen arep ngangkah bubraing trah Saptarga? Bubrae trah Begawan Abiyasa.
Apa panten wis sengaja mbok tata tarik-tarik nalika kowe pisanan diboyong ana negara Ngastina iki? Nyuwun sewu Kakang, kula tak matur langkung rumiyin. Kowe matura sengguni. Lugune sing salah sing luput ing lelakon menika mboten ngemungaken Patih Sengkuni. Lah banjur sing salah sakliyane kowe panjenengan Kakang Dipati inggih melu luput. Kosik. Kok aku ketiban awanget. Janjane iki kleruku apa luputku mapan ana ngendi? Aku iki wuta ora weruh padanging jagat ana paribasan. Menggiriyin. Jenengan sampun duka, kula matur menika wonten dasaripun. Dasare apa? Monggo kula aturi ngeling-eling. Jenengan nate paring dawuh dhateng Sengkuni napa Duk nalika semanten? Para Kurawa nalika semanten teksih lare para Kurawa isih bocah. Nek panjenengan lali kula elingke, panjenengan nate paring dawuh Sengkuni, Suman, aku iki nandhang wuta. Caca netra ora weruh padange jagat, ge anakku cacahe ana 100. Ora ana sing tak pasrahi goleke kamukten marang anak-anakku Kurawa, kejaba mung kowe Sengkuni. Sawergung asirah janma mangsa baranga golekna kamukten tumrap ponakan-ponakanmu para Kurawa sing cacahe 100 supaya bisa urip mubra-mubru kemulan kamulyan kemulan Raja Brana. Jenengan tak sekelingan napa mboten paring dawuh mekaten kalian kula? Ya, aku isih kelingan. Lah anggen kula tumindak kados mekaten punika inggih namung mestuti dawuh paduka. Awit lahir batin anggen kula bekti dumateng panjenengan. Kabeng kao jojo jinubuka jejantungipun Sengkuni. Mboten wonten tulisane yen kula menika badhe mbadal dawuh panjenengan. Kula rewangi anggen kula golek kamukten negara Ngastina. Raga kula niku riyin mboten kados mekaten. Awak kula menika cakrak tur bagus. Inggih bot-botipun kula rumiyin goleke kamukten Kurawa, golek dalan kamulyane Kurawa, kula rewangi mitnah Suwardi Gandamana ngantos kula dipun ajar, diremuk, disuwek-suwek cangkem kula kelawan pun Gandamana. Kula trimah kanthi lila legawa, badan kula risak, kula mboten napa-napa. Kula taksih matur nuwun, taksih dipun paringi gesang. Ngantos kula dados patih wonten ing negara Ngastina. Sak sampunipun kula dadi patih, teng mriku kula saged ngreka daya. Awit mituhu dawuh panjenengan murih kamulyane para Kurawa. Ripalenggan sak mangke Kakang Dipati, paduka saged nyumurupi piyambak. Ngantos sakyah keten ingkang putra para Kurawa menika boten wonten ingkang kekirangan. Utamane anak Prabu Duryudana mubra-mubru uripe dadi ratu wonten negara Ngastina. Nek tanpa perjuangane Patih Sengkuni, Duryudana niki mboten saged urip mulya, mboten saged dados ratu mayungi sak kadang-kadange Kurawa. Tanpa labuh labete Patih Sengkuni, panjenengan Kakang Dipati kari ngerti apike, kari nemu mulyane. Lah kok ketingale sampeyan nyalahke teng kula. Monggo kula aturi matur Kakang Dipati. Sengkuni wonten jawuh. Ning dalane ora kudu kaya mangkono. Lho, ngaten Kakang Dipati. Sae lan boten menika gumantung sapa sing nyawang. Sae tumrapipun panjenengan rong mesti apik kanggone Patih Sengkuni. Sae tumrape kula nggih dereng mesti sae tumrapipun Kakang Adipati. Sing baku kula diperintah kon goleke kamukten para Kurawa, sampun kula tindakaken. Nyatanipun para Kurawa mboten wonten ingkang gesangipun kecingkrangan. Nyatanipun turah-turah keceh Raja Brana wonten negara Ngastina. Pun nek wonten lakon ngaten iki jenengan taksih badhe nyalahke Patih Sengkuni. Kakang, ibarat wani gelar kudu wani gulung.
kula tanggung jawab samukawisipun tumrap lelakon Baratayuda Jaya Binangun menika. Kula mboten badhe lungguh sila tumpang sikil ledek karo ngrokak ngrokok. Kula badhe ngetingalaken jiwa kasatriyan kula. Kula mboten badhe kendel kemawon, sampun ngantos Kang Putra Duryudana ngrembyahaken asta, jumangkahaken suku menawi Sengkuni dhateng dereng tumekaning pati. Lair batin anggen kula tresna dhateng ponakan kula Duryudana. Kula aturi nyekseni Kakang Dipati, dina iki Sengkuni madeg dadi senopati. Oh. Duryudana, rada maju lungguhmu. Nggih Kanjeng Rama. Yo, bareng tak gagas nadyanto Sengkuni elek pakartine ning saklugune duweni jiwa kasatriyan kang linuwih. Duryudana, kowe aja mung meneng wae weruh pamanmu dadi senopati. Kowe iso mukti uripmu bramubru merga saka labuh labete pamanmu Sengkuni. Kowe kudu melu jumangkah lan kumrembyah mara gage jampangono lakune pamanmu Haryasuman. Kepepete kowe mati ora tak getuni, ning aku bombong matimu kanthi ngrungkepi jiwa kasatriyan Jaka Pitana. Nyuwun pangestu Duh Kanjeng Rama ya. Pangestuku gumraja kaya banyu seduda barengi sintrang samirana. Muga-muga lanang juritmu Jaka Pitana. Sintrang samirana sing maneh kandikan guru ing paran pinuntun ing manan rumapa ing lelakan. Sintrang samirana sing maneh kandikan guru ing paran pusakan jroning kewa mandi godhon celang pedhangipun kang kataman brojo ing adi-adiku plasa Jenarga Jaksa lan Sara Basanta. Kula wonten dawuh Kakang Haryasuman, kula wonten dawuh Kakang amiji kula pun Sara Basanta. Tinimbang uripku dadi cacatan, aku bakal netepi ubayaku. Aku gelem mati yen matiku ana sajroning peperangan. Dina iki aku arep maju ana ing Tegal Kurusetra dadi senopati. Kula mboten purun kentun Kakang. Kula pengapitipun kanan, kula pengapitipun kiring Kakang Patih. Bagus.
Dina iki Gojaksa lan Sarabasanta lan kabeh para wadyabala sing mung ora sepira akehe gawan saka Plasa Jenar mara enggal cecawisa gaman Sengkuni pribadi sing bakal madeg dadi senopati. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Muga-muga bisa unggul ing payudan Sengkuni dadi senopati. Nok nggih. Bocah Temenggung. Kula wonten dawuh amiji dumateng kula. Para kake metuwa njaba kirapna prawadyabala gawan saka Plasa Jenar. Kinen memanuki Kakang Patih Harya Sengkuni anggone bakal dadi senopati. Lho nggih amit madal pasilan Sinuwun. Kumrekang bala lumares Budaling prawadya kuswa warna-warna pusanane sakehing prawadya abrebusana nira swarane rame kumuro pindo ombak ing samudra. Yo.
Push. Mas. Ah. Ho. Lengoh wokro